swata teruninga aku seneng
Togok mangkat legok terbilung terbilung kang asapu pandel asapu pandel ngari-ngara dewa ning kaman umsam kok wis suwe nggonmu ngenteni ora iki alon-alon Ngastina kok rada suwe ya lho mbon suwe kuwi iki ngene iki tak kandhani Nduk nek pas adegan iki Nduk kowe ngematno bilung ning joget anggere wis cik cik nanone guru so tanggal 5 ya make ya ini kowe ora tau diguyu sak rombongan iki tapi wis do apal sing cacah kuwi ya mayo do guyu nah iki cekak bakal kejeglong ora ndelok bilung arep wis tuwa kae ndelok bilung pas len joget tok anek sing gawe yo mel kelat bangun terutuke bosok wis harapan agate ngono kok belane sinden kabeh iki boy duwe HP iki ning ora cara Indonesia dadi di awang Indonesia iki ora nyambung kok zaman saiki kok isih ana HP error kok dibu ya error apa-apa uteke ning HP niki waras lho. Ora kok. Rumangsa kok suaramu atos. Kowe iki ngerti ora kan nek suaraku atos ateges aku iki sayang. Oh, nek wis ra diune-uneke ora sayang. Aku iki dhewe sing tak sayangi teplek ah. Nek kae wis arep ngikuti jejake Hartono. Nah, Hartono di prestasi yo. Ora kok prestasi. Ngopo? Ora waras. Ya iki ana pengagum ora wani jagol gong kok sakane wong mutah getik. Kok muntah getih kepiye ora kena ngetokke tenaga rasa-rasa ku tak getihe muntah oh ngono kuwi yo
yo sing mengke kok yo saiki wis ganti. Awingi pas viral nang TikTok. Anake ra trimo karo aku ya tak telepon dhewe. Wong aku ki ora salah apa-apa ditelepon anake. Bapak itu harus dihapus. Lah dihapus kepiye wis viral TikTok. 120.000 ditonton. Ternyata penontonnya orang kudu delok barang apik. Ini barang aneh malah jadi viral. Hai, yo sampean maupun ketemu pendeta Dulwis, lan aku wis nampa dawuh saka ngersane sinuwun Ngastina Prabu Jayadana. Yen aku wis bisa mateni Gatotkaca ingkang ngedani Swargi Rama Prabu Nagabetana, aku bakal diaku dadi sedulur Sinarawati. Galingan Nagabetana. Nek cara Mbah Netoyan Kagabracana. Oh. Mimpian sing dipateni Gatotkaca jaman Kagabracana ki gayuh Dewi Antat Wulan biyen. Oh. Makane ditandingi Gatotkaca tutukut isih bocah lho biyen. Bocah kok ampuh. Ayo isih bocah ning ampuh. Ya nek cara kene ya iyang kae bocah ning ampuh. Ki bocah ning ampuh. Oh. Saya menang-menang nek kae dua Sinara toko lho kae. Ya lho. Ora ana tukang peken kok Haji Naranta. Yo sampean apa golek Gatotkaca ketemu nang alas yo tak pateni nang alas. Ketemu ana negara Prindandani yo tak goleki ana ing Pringgotan. Pratik nyaku bali ana ing ngejog samudra yen aku durung bisa nikas murtane Gatotkaca. Ini wonten iki yo bicara yo. Ayo aku kok melu Gusti mulung. Ya ayo. Anane rombongan ya iki to. Iki. Iki kene dikendhelene kok sing dhisik karo kendeli iki. Solo suwe rak yo apa yo kan. Ane. Wong e burak ya ora apal-apal. Nek ngene iki setiap yo ketok senior. Ayo tukang mendeli cah kleru. Bojone Intan mbok kon gender kan aja kok gelengan tok. Kae iki sing wedi iki. Gending krawitan telunggungan. Sing diwedeni aku. Enak saiki ra kok sampah lasem kok. Layon kok sampah. Ora iki jaga lawas tak muni sampah. Mula tetno aku kok tak golek arek Gatotkaca aku ora trimo setan Kanjeng Rama Prabu Kagabracana.
Sikro kang bol tumingat tampo prengkang samyok jaling leratatik wireting koto gak nyanggung menguncang iti Kakang Antarja Paman Sencaki Biedi Desbundi Raden iki sing gawe geger kira ilange Kakang Gatotkaca ngendi-endi geger mergo ilange Kakang Gatotkaca lha wong penting nek karo mugi mangka menyang kok ora ono nakate. Mbok sapa sing meneng mau bos sapa? Tak kira Agus kae, tak kira sing meneng. Ya gane niku pun nom-nom Pak Mugi ngono. Jare dadake montor ora bali. Aku yo mudeng. Dene Agus iki yo wis kae digo ya. Umure rung tuwa ning wong wis digo. Ana masang kelir gamelan wayang komplit kok kenane go baliter kok dinengke wae iki. Uceke iki lho. Aku ki wis rasake aku patok ora mari-mari. Krungu kabar ngono kuwi ora mosok sak grup kok goblok kabeh. Wadah kena iki gedhe. Yo sing nutup trek iki sapa? Ora ana wadah kena. Yo. Lalali gambar motor telu iki boncenge kena siji-siji. Aku ini krungu dalang viral aku. Ngene ranto sing tata gamelan goblok kabeh. Selep ae. Ha iki perkembangan perjalanan cetha apik Kulon Progo khusus. Nuwun sewu, cah ciri-ciri niki anak-anak kula sanggan lho niki. Bengi-bengi do nonton tayangan. Wingi kula bar pikantuk dana hibah saking Kemendikbud Jakarta. Kula wayangan rong dina wiyagane ya iki dalange niki rong dina. Hari pertama wayang kulit anak dan remaja, hari kedua wayang golek anak dan remaja. Bocah niki do iso mayang niki namung.
Sidene ya niki. Sing lemu niku ning. Ya golek. Sing ketoke arep regenerasi tukang tok-tok-tok. Tunggang dene tukang son yo wis digo. Yo diesel kok rongsok. Halep sing reme ngenteni masang diesel. Wah. Basana minggir kudune cek son kira sore, ora cek son kok karo mayang. Kowe rene mangke karo mlaku. Ayo jaluk kon ganti kae. Ajak son kira kudune jiru tak guru. Wong wis templaku kok jabane wis enem. Mas dicek ngono iki muga ora mlaku. Yo karepe yai kepiye digoleki Gatotkaca iki penting kok. Ngamanto tanpa Gatotkaca ora jalan. Ora jalan. Ane sing tuwa-tuwa kaya Bapak Werkudara, Bapak Janaka wis sepen kae dijaluki pengestune bae. Sing kaya awake dhewe sing bocah enem kudu tumangan. Sigra kang tumingal sampo prang samyong daling lir radet wilting koto dah nyanggung nguncang witi yo sayu aku yai kowe bareng karo aku Pamasen Caki diben disilang. Oh ya, aku percaya nek karo Pamasen Caki aku percaya bakal tanggung jawab anggone tumandangkan. Iki monggo anggen sareng-sareng jagi katentreman karingawan.
tinurungkul kadamira prangkon kesayang yang tinulung sang wirang tumandang Setyaniku karawaniro Uruksu ingkul kumaku ono satrio kencrong kencering kesopo jeneng Buli sokon dhuwur lati aku siaki ku sopo Nalendra tunjung kemploko aku Prabu Diwopasko siaki tutur no ngendi papan dunungi Gatotkaca aku kan kepengen ketemu karo Gatotkaca duwe perkara apa karo angger Gatotkaca Gatotkaca ku sing mateni Sudarmaku Prabu Kaga Bracana Suwargi aku ora trima pati Kanjeng Rama aku mugel gune Gatotkaca kaya asinipe kumacan padhone wate jojoban mawi ngowing wani ngrasake kasuburan yang Gatotkaca nganti ketemu akhir Gatotkaca iki tanpa ono pelaku ayo angin ayo tanya bukan belum keparat wis sepi ya lho wis sepi wis akan wis bar liburan ora nungguan iku Gustiku kok meneng wae kaya mau guayan wis tantang-tantangan kaya iya-iya karang nek yang iki wis munduri kon sepi maksudnya sing mau gayeng-gayeng ya iki wis toto-toto ngaso ngono lho kan barang yo kesel kok yo wis dipol-polke sore mau aku gumun karo juragane anggere muni mumpeng ora bertuli ana bintang tamu ora bertuli apa-apa mesti telung gumun aku gumun mesti telung gumun mulane uji ora wani gendek saya urung gendek ana umum sing wedok dadi sindengi lanangan iki kaya jamne lanangane kang bojone lanangan iku gendeng paling ora ki yo ngedang ratu nyaron ngono kan anjir ora juragane klebu tole sing bengi iki asline ora di-WA kan aku ya sing wedok iki ya takon bali teko minggu nang mobil iki bapak tanggal 17 iki nganggo yoga kok. Bapak muni piye? Ayo enggak kok, ana apa tekan? Yo, yentan muni piye? Ya go tuwa lawas kok. Yo, bapak muni piye maksudan? Ayo ya kono menem sing iki mau. Lah piye to? Oh, berarti bojoku katut yoga tuwa.
Nek jane iki teko karo kari perkara mata kok lho. Nek mata niku ora micekan kuwi jenenge cah enom. Isih akeh gegayuwane sing urung tau kelakon. Lanjut kasang lho bapak damane meni ya sesuk katon iki cangkemku ki wakile WA ya. Kok lek ngresi ngene iki Kang le jawab iki. Nggih Pak siap sepi ya. Kok ya rasah ngomongke gone saking iki lho. Kaya lek ngresi-ngresi weteng. Apa dikit-dikit cara menyang kok piye? Angko nek sak mobil, nek kira mesti nggo mobil dhewe. Anyar ewu nek takon sesuk. Tanggal 5 ki arep goyong mobil. Iku lek takon nang endi Gus. Mobile gawa dhewe. Ayo ora sing wedok sing genahke. Tanggal 5 bojo kula katut boten tak. Aja dong ngomong tanggal 5 ki sing ngebasi wiyaga kae. Kae sing masih iki Agus. Bayari kae. Ning bersekongkol karo mugi. Wis kesang gaji. Wis ora gaji adem. Wis ora wae. Wis biasa. Aku ki ya guyu. Asli padahal ngobrol biasa, aku ora dadi polisi. Aku takon karo sing kae. Lek muni dengan niku piagane sing bayari Mugiman. Mugiman ana ora aku, piagane sesuk sing bayari Agus. Nek aku percaya nek sing bayari Mugiman. Aku ora kapung, tak luwih. Ya kaya dari umure tua ya menekan. Gampang nesu. Aku ki aneh. Kang tetep ana Gustine Semaput kok ora dilus-lus, ora digugah, sak ngomong ki naga. Ya tawat-tawati. Musuhe sampun jencaki wah cilaka. Aja cerak-cerak lho Kang. Ora aku ya ora wani. Cerak-cerak aku ora arep saka kaduan wae. Gusti atos-atos Gusti.
Apa-apa. Mbak ya dilus-lus kan disayang mesake kancane nganti menggeh-menggeh ngono kok kok syukurke digeguyu batal tenan kok jane yo lho sepiro yo lho pandri ya bapak karo rane iki kudu mangsani nek wis tuwa ya kebanteren semene wae ning yo jane menguasai waton kita ae ora kan bocah iku ae kan aku ora krungu sepiro ne bisa seru kepule ora masuk kuki saron iki cetha ora kaya wis dipolkene seru tenagane iki tenaga iki tangane ora cetha wah ora daging ngono ora ditenaga sing nyare nyuru kabeh enggak iki lek kuwat iki nyabeke walesan. Yo digoleki sing wedok. Ketemu. Mulane karo ibu diculiti. Sono contoh-contoh ngomong. Akare dadi dicritani wis di bojone wis penak kok 3 menit. Selamanya kok hujatan kalau tagihan. Rasa. Iki gelan-gelane bocah sing akeh arep mompong. Akeh arep toto-toto. Nyatane ora dikemauan kaya ngono wae. Kalau gawe kamar mandi yo manggelan-gelane. Go apa kamar mandi? Besok melu motor tuwa. Kok cita-citane elek temen. Kok aku tak omong karo nggih pripun. Durung nganti ketemu Gatotkaca ning wis ketemu Senopati sing padha digdoyo-digdoyo. Lah kersane ayo mundut. Golek dalan liya sing baku. Golek pawarta ngendi papan durunge Gatotkaca wae. Hati-hati lho iki saya cerak karo papane Gatotkaca. Ayo mundur kok.